96 sampai 96 daftar jadi Perdana Menteri untuk Indonesia Presiden. 90 loh, satu loh. Jadi yang 80 juga apa-apa. Kalau betul sah rumah sepuh, kalau rumah sepuh ini mungkin di sing reso mamah, di sing kalah masih macam-macam. Kalau betul sah rumah sepuh. Ini pripun? Aku kuat umur kowe. Ning aku kuat. Ini rasa betul sah rumongso aku jeneng rasane. Nyatane ora kok. Gitu. Ning aku kuat. Aku ora tuwa. Kalau dipun sebat anak kula, old man my dad, no. I don't like with this thing. The term is not good. Terminologi itu tidak bagus, istilah itu tidak bagus. Saya tidak suka dengan istilah itu. Saya bukan orang tua. Umur saya banyak dia. Aku bawa beliau dan aku kuat. Aku ujuk dosa. Kalau bukti, ben kalau bukti, cukup perlu jadi neng Solo nyepeda. Ini kuat, rumah kuat ini. Lancar ini rumah kuat dilatih terus, kuat ya dilatih. Ini wonten grupe Adiluswa GKJ Purwodadi sinten sing ngirim niku. Nang grup iki ana wong umure 90. Wong wedok umure 90. Apa kuwi jenenge? Sing gawe fashion show jenenge apa? Modeling. Seorang modeler wong sing gawene laku-laku nang laku-laku dalan kucing. Catwalk dalan kucing. Umur 90 digandeng putune lem laku joget tok kuat dan kuat banyak rusak mila prasjane ngatos-atos ya sepuh betul betul ning rumangsa kuat aku kuat belum ngajeni aja sithik-sithik obat sithik-sithik obat koyo pegel pasange koyo wah ketok dene koyo pegel piye cobake jarine niku kurus jarine nek koyoke pegel iki kuwi terus diobake iki engko suwese ilang dhewe iki lho ora sapasangi koyo nek dobahke dipasangi koyo tambah lorong deh. Rasa sithik pasangi dobahke malah waras. Sebab estunipun terus dene Gusti Allah niku. Gusti Allah pun paring pepak nek nggon awake dhewe iki nggon awak di tubuh kita Allah sudah memberikan lengkap untuk membuat badan kita itu selalu sehat. Nek nganti lara iki sing salah menungsane dudu Gusti Allah. Dadi aja ngarani aku nampa pacoban dening Gusti Allah aku lara mboten. Nek nganti lara iki sing luput menungsane. Sing mesti salah. Mbok salah mangan, mbok salah tuku. Rikese wong loro nggih salah niku. Siji bab pola makan, siji pola hidup. Turu kliwat jam